looking apa good rekening, Mbak? Nek aku pilih good rekening, soalnya aku ki mata duiten, ya to tak omongno. Lek gur mangan good looking aku wis kapok. Apa meneh lanangan-lanangan model mokondo sing modal kontok kuwi mang ya to. Engko ketok ngejak mangan, ya to giaya ngejak mangan ngono. Basa wayahe bayar. Bayar ono sik ya yang aku gak nggo cash engko tak ijoli. Matamu picek. Lek aku ya tak jawab ngono. Lah wong saiki serba canggih 2024 kok. Saiki ya mangan kuwi gawe gesek iso. Gawe QRIS sing enek barcode kuwi ya iso. Gawe m-banking ya iso. Kok dadak alasan ora nggo cash. Apa wis to? Pokoke nek kowe iki dadi wong wedok milih wong lanang sing good rekening. Soale nyapo ayu kuwi gawe duit. Apa gur gawe abab, ayu kuwi yo gawe duit. Sing penting kuwi lek enek duit ya, kesehatanmu terjaga, kebahagiaanmu terjaga. Ya ora? Lah lek gur arep milih good looking lanangan mokondo modal kontok kuwi mang ya syukur dipakani wak manuk kuwi mang lho guran.